Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Wa minhum lan iku setengah saking al-auliya. Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Hafidho apal sapa Sufyan bin Uyainah Al-Qur'ana ing Qur'an wa wa halautai Sufyan bin Uyainah iku ibnu arba'i sinina. Iku je umur 4 tahun. Wa kutubal hadis lan apal ing pira-pira kitab hadis wa ibnu sab'i sinina. Iku pas je umur 7 tahun. Wa kana yaqulu mal la tantafi'u bihi fala alayka alla ta'rifu. Mante sapa wonge kula tantafi ora ngalaman manfaat sira bihi lan man. Fala alayka mongko ora ana bahaya iku mujud alla ta'rifu. Yen to ora kenal sira ku ing man. Wong sing ora ana gunane apike kira kenal. Kira jelas tapi ada boten apa kenal. Saya kudu jelas gunane go akhirat atau dunya. Apa nek ora ana gunane atau napa boten apa kenal. Wa katabalan nulis sapa Sufyan bin Uyainah marotan ing siji tempo ila akhir. Maring salah dene kanca lahu kedhi Sufyan bin Uyainah. Isine surat ngeten, ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi. Ana yakni niku sangko. Ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi, apa antas tauhisa. Enyen to ngrasa asing sira, ngrasa gak nyaman sira, istighfar ngrasa asing sira minan asing saing manusa. Walakot adrukna lan teman-teman metuki kita annas ing manusa. Manusa sing sae-sae masih tetep iki. Warum halite annas iku idza balagha nalikane tumeka sapa ahadhum salah sijine annas. Al arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Nak wis umur 40 tahun janna mongko ngrasa ora kenal sapa wong. Utawa ngrasa ngedan sapa wong, ngrasa ora peduli. An ma'arifi saking kanca-kancane ahadihim. Wasara lan dadi sapa ahaduhum iku ka'annahu kaya-kaya dene ahaduhum iku muhtalitul aqli iku akale wis campur wis rusak wis depresi rasane wis wong tapi wong akhirat min siddati ta'ahudi saking bangete persiapane man lil mauti maring kematian wa kana idza a'tahu an-nasu shay'an yaqulu a'tuhu fulan. Nalikane ngekek lan ana sapa Sufyan bin Uyainah hida atau nalikane maringi ing Sufyan sapa ana manusa seane perkara yaqulu atu ngekekno sira ku ing se fulane maring fulan fa inna mung satune fulan ahwaju le butuh miniti banding ingsun wa kana yaqulu man tisabani wong sabar sapa man alal bala ing atase bala wa jalan tido sapa man bil qada iklan qada Allah faqat kamula mongko teman-teman sempurna sapa apa amruhu urusane wong wa kana yaqulu bihad bimri'in minasari. Iku teman-teman nyukupi awawaan minasari sang sifat elek. Wong elek banget, wis cukup saudarane elek. Iku ayaro utawi ayaro te yen to ningali sapa wong minafsi sing awak dhewe ne wong. Ningali fasadan ing kerusakan. La yuslihu kang ora iso dandani sapa wong ing fasad. Wa kana yaqul khoslatani te tingkah loro ya suruh angel apa ilaju apa nambani khoslatan. Siji tarkutoma ninggal tomak fima bi aidinnas. Ninggal tomak ning barange wong liya wa ikhlasul amali lan ikhlasna amalillahi ta'ala wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nahari rino ingsun nahara safiyin kurinone wong bento walaili utai bengi ingsun lailu jahilin utawa walaili lan ana apa bengi ingsun laila jahilin iku bengine wong bento fama damo kang apa asnau gawe ingsun dilini kang ilmu aladi kang katab tukang tulis sapa ingsun wa kana yaqul biman fi kafi akli ana wong kok amen mikir terus derene kudu naqsa min rezeki iku dadi kurang min rezeki sing rezekine wong. Wa kana yaqul la ilaha illallah la ilaha illallah biman zilatil ma'i iku padha karo banyu di dunya ing dalam dunya. Paman mongko te sapane wong lam yakun ora ana iku mau setane man la ilaha illallah. Bahwa mongko te man iku majidun majid. Wa man te sapane wong kanat ana la ilaha illallah mau setane man bahwa mongko te man khayun ku urip. Wa kana yaqul ma an amwa azza wa jalla lil ibad. Ma'ana ora paring nikmat sapa Allah azza wa jalla ala ibadi ing atase pira-pira kawula. Nikmatan ing siji nikmat.
Afdola ingkang luwih utama min an arrofahum ing yen dibanding yen to ngenalno sapa apa hum ing ibad dikenalo la ilaha illallah. Wa inna la ilaha illallah fil akhirati kalma iku dene bani fid dunya ing dalam dunya. Wa kana yaqul fasara hati taman ghasyana fale samin wa nahwi. Ala annal murad huwa alamat bina khus faqat asala. Mante sapane wong fasara nafsiri sapa wong hati taman ghasyana fale saminna. Mante sapane wong gosa iku bujuk sapa man ing kita fale samangka ora ana sapa man minna iku setengah saking golongan kita. Wa nahwi. Oleh nakwil ala anal murode ngatasi sak temene dikersakno iku lesa gua. Ora ana sapa wong ku ala hadine ngatasi hidayat kita wa husni tariqin lan begeti tariqah kita. Fakat asa amung teman-teman ngeleki sapa man ala daba ing tata krama. Fa inna suku tamu sak temene meneng antafsirihi saking nafsiri iki hadis wa ablahul wa balik fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat, fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat. Wa kana yaqul az-zuhdu fid dunya wa as-sabru. Te sing darani zuhud ning donya ku sabru, sabar warti qabul mati lan arep-arep mati. Wa qala harmalah. Akhrajali Sufyan bin Rawi fasairin ing sak potonge roti mingkam miji saking klambine Sufyan wa qala li dak ma yaquluhunna. Dak ninggalo sira maing perkara yakul ingkang ucap masop anasu menungso fa innahu ta'ami mursidina sana. Dikomentari wong wis biasa tak lakoni swidak taun. Wa kana radyan yaqul laisa min hubbid dunya. Laisa ora iku ora ana min hubbid dunya diitung seneng dunya apa to lagu ka apa lem golek sira mak ing perkara lagu kang tan kena ora meni saking mak. Wa kana yaqul ma uzam-zama bin majinatit tib la yurat. Tegani zam-zam di manjilatit tib. Iku padha karo wewangian la yurat. Ora iso ditolak apa ma uzam-zam, ora iso diabaikan. Wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nafsul mukmini apa nyawane wong mukmin iku muta'alliqatan bergantungan bidainihi lan utange mukmin. Hatta ibdo singgo dikeki keputusan sapa mukmin fake famoko hale kaya apa bisa sitil hiba lan wong sing duweni ngrasani. Fa inat daina mung sak temene utang yubdo iku dadi saur apa den. Lawal hiba tu te ngrasani kula tu kok hibah ta hibah sami iki. Iku ora iso di saur apa hibah. Walau anna rajulan asoba mimma li rajulin sayan. Ana wong nggawa duwike kancane, summa tawarru'an hu bada mauti terus dekne wirai. Faja'a bihi la warasati terus disauring warise lakuna naro ana dalika kafaratun la iku jago kafarah. Tapi walau annahu ikhtabahu summa tafarru'a wa ada abada mauti la warasati. Tapi nek dekne tau ngrasani terus njuk sepuro anak turune wa ila jami'il ardi maring wong saisine bumi faja'alahu fihi lan terus wong kabeh darani halal maka fihi lan tetep reso halal. Fa'aradul mukmin mongko tawi fa'irdul mukmin mongko te harga dirine mukmin iku asyaddu luwih banget nimalihi saking dunyane mukmin. Wa kana yaqul wasfa ma'siyati sapa al-Khadiru Musa alaihi salam, Allah yu'ayyiru ahadan bidzambin. Nabi Musa nu dikandhane Khidir geman ngenyek wong mergo nglakoni dosa. Wa kana rena innalil anbiya'i ta'ala sirron, kabeh nabi duwe sirron, walil ulama sirron, kabeh ulama duwe sirron. Wa innalil muluk sirron, raja ya duwe rahasia, mesti strategi kerajaan gitu. Falo annal anbiya alaihi wassalatu wassalam adaru ngetokno sapa anbiya sirrohum ing rahasian anbiya lil amah. Maring wong umum lafaz dadatin nubuwah, kenabian dadi hancur. Walau anal ulama afdharu siraruhum al-amah, umpama ulama ngetokno sirine ning amah lafaz dadat alaihim, urusan ya rusak. Walau anal muluk adaru sirahum lil amah lafaz dadat mulkuhum. Pun kula niku sing kula sing antos teng garis nggih, sing kula garis mun. Wa kana yaqul utus sholata utawa iktus sholata, nekane sira as-sholata ing salat qabla nida. Baik syaratnya sholat kena niat jamaah ya teko durunge adzan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kok dene kawula asu kang elek. Layak te ora teko sapa abdu di sholat kata itu aile. Jogeman kok budak sing elek. Ora diceluk gak mor. Nah guys iya parah. Mboten iki kula cerita dados niki kitab kula betoke ngomah. Kok kira-kira nyilai rugi ora aran duwe Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi umut tafsir namanya At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib juga ada tafsir Bawawi. Terus tafsirnya yang rasional kula nggih ada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi niki rumakno tenan nggih. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul
dan berdasar ikatan ayat per nopo ayat. Hasil akhirnya kula niku gadah keputusan dan itu memang juga wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge prilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tumbas kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula ndek kitab jenenge Tabaqatul Auliya, klasmen para tokoh wali. Iki mbok waca wali sing klasmene nomor 90 napa 5, mbok kowe mlebu ning ndi wong iki sing hafal Quran umur 4 taun nomore pinten? 90. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Terus ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dadi tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun ngejawabno, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah enak meneh ora hafal. Ora usah ditulis ing sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Dados kula sakniki kan umure pun 43 atau 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Sa'roni. Imam Sa'roni tahun sekitar 911. Pokoknya mbake menangi ngaji Mbak Zakaria Al-Ansori. Terus kitab niki sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten wong. Nah, saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ora jelas ya. Riyen iki anggere jenenge wali ke wonge latar belakangnya ulama, nggih, latar belakangnya napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama benten meneh nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Kalau ajane ya protes tapi ngono traine ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap waline dhuwur ulama. Karena ndak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ndak alim itu lebih tinggi ketimbang napa? Ulama. Tapi ulama tenan nggih sing alim tenan, sing waras, ora seneng dhuwit. Kok cara ulama itu gampang, mboten seneng napa? Dhuwit. Sekali seneng pun di diskualifikasi pun lho nak duwe yang kok seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur dia wali ya alim. Itu ada muridnya baca Quran, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Niku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ning neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong-wong saleh lho iki. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Digiring ngomong saleh digiring ning swarga. Di artinya ngoten, lah muridnya maca nu happy-happy saja nyaman. Wah senenge wong digiringi napa? Lah niku Abu Yazid itu bungok-bungok nganti pingsan. Faso khatan nganti pingsan ya. Cek celakane wong iku iki. Wong muridnya tambah bingung. Wong digiringi swarga dari apa? Celaka. Ndak ada, saya ada ikut itu. Wong kok ngono iki. Walhasil muridnya janggal, mosok digiringi swarga kok disifati enggak saya ikut itu. Itu orang-orang masalah ya. Terus ketika dia sadar ditanya, kenapa aja? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni digiring, dia ini ning diwae kok ora tau apa pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiringi kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, ndak. Mangkana jalisar Rahman kana indar Rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat itu jajar pangeran. Terus dia baca ayat, Innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim
muktadir. Gak aku gak melok iku pasti aku sampai pangeran. Jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang nggak ngalami hisab, nggak ngalami digiring karena sauri-puripe mbek pangeran, soben langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia nopo? Kiamat. Lah orang-orang ini tidak dihisab karena posisinya di asyhad, jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti naik suaya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika Nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saiki sekseni ya umatem sing ngaji ku sapa wae, sing tenan. Ditanya. Jadi disebut wa yaqulul azhad haula. Jadi azhad itu nanti ikut panitia kiamat dia ada enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu tidak pernah punya nafsu, tidak pernah punya iroda. Kepengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah takoki kenapa kok urip? Ya bener kekuasaan jenengan. Kenapa kok melarat? Ya macam ra iso sugih Gus sing ngersakno sugih jenengan. Lah kenapa kok sugih? Lah jenengan paringi, pokoke ora roh, yen sugih ora roh, melarat yo ora roh, bodho yo ora roh, pinter yo ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mau asyhadu alla ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono, tapi kan enggak napa? Umat-umatan kan benda frustasi, biasanya kan weling pangeran. Ya itu namanya asyhad. Lah makomnya Abu Yazid Al-Bustami, makomnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tuh, koyo kawula sing elek, salate ngenteni diundang iku budak sing elek, salate ngenteni. Juga kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikai amplop macam-macam iku elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat nyai ora diundang wae ngaji teko. Lan kula mau diundang iku sirine. Mereka kula mau dadi kawula elek, wong mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulama butuh mulang ae ora usah ngenteni apa. Tapi ora usah ngejeluk wong liya kualat gitu. Jadi cerita ilmu, cerita. Di itu termasuk Sufyan bin Uyainah itu fanatik. Nak ngandani rasional, kowe jogeman koyo budak sing elek. Nak morone majikane ngenteni. Nah, dia istiqomah, pokoke nak niat jamaah ya ora teko sirine. Nah niat mulang ngenteni ra diteluk, kowe teko dan akhirnya niat mulang ya teko. Wong kula duwe kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasane ya mumpung ora kepen ngaji, dadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang kal abdisu koyo kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk swarga. Dan Mbak Imam Sa'roni tobakotnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya itu tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani apa? Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih nopo? Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau baca Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini rumah tenan ya. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu neraka swarga. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing parek pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong parek pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok jejer pangeran diceluk, rene tak adili, ngamalmu piye lho wis digandeng pangeran kok. Oh malaikat elek, wong pikire pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuannya men kelono itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidri mafdud wa tawhim mantud wa dilim mantud wa ma'im maskub wa faqiyatin katsira la maqtuati wa la mamnu'at. Terus amen kelana inna ansa'na guna insya faqi'alna guna abqara. Keloni bojo prawane ilang keloni neh prawan meneh. Kok dikeloni ngono kegiatane. Dadi trauma bojo elek terus terus dendame terus sampean ngeloni napa? Terus mangan-mangan wae bar buah iki entek buah iki neh. Kuwan di wa faqiyatin katsira. Wis pokoke mangan kelon.
Itu ashabul yamin. Mungkin swarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau swargane muqarrabin itu nggak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu tidak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga. Abu Yazid pelengahan, ditakoki Bapak Pangeran. Yazid, kenapa pelengahan? Dulu saya tuh punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga kok tidak di sini. Terus Dewi Pangeran, ya ini swarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid lihat ternyata yang manjen jenis swarga, ono sing pawon, ono sing kelon macam-macam terus. Terus kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya menuju swarga, kepengin nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepengin swarga njen kepengin awar aku. Fa anta jelisi iki awar aku umatem ben ning kono. Ya, itu kan. Jadi saya yakin Anda ini kalau di surga ada sopan. Ora golek sing di swarga langsung kelon. Dan itu enggak apa-apa kan tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak muqarrabin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngenteni digiring wae wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong saleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring ku piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring aku kawula opo? Kan gak masuk akal ya? Lha gitu. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong saleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak gojlok ngeten. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasin. Pangeran iku gawok kok ana wong iku glemeni swarga ngenteni dibleng. Lah yo wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetaki. Wong kowe marani pacarmu sing mbok senengi ora usah dipetaki wis ninting moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Iki cara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Lah itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bis salat. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali cara berpikir biar sehat. Mesti kula piyambak ngantos sak mangke. Kula eling dijazai Bapak. Hak kowe aja geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kata mawon nggih sering ngrasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeran itu lebih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'i allazina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah. Terus jadi saksi, jadi nggak mungkin orang jadi saksi kok di kita. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syahidan. Kanjeng Nabi nangis. Piye maksud ben nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno saksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangis Nabi kuwatir nyekseni umatnya ora pantes mlebu napa? Swarga. Tapi nak azat ini nanti kata. Ini disebut walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa? Humus siddiquna napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener ya. Inda. Jadi orang-orang top itu napa? Inda. Inda makna napa? Sandinge pangeran. Nak sandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga? Wes ning swarga. Mulane dari sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong kok apene pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom mempun wasyuhadau inda. Inda ku sandinge wis. Sampeyan saiki milih ndi? Milih sing jero apa ngenteni digiring? Iki boten apa-apa digiring ora apa-apa, tapi ning swarga iki. Sementing swarga. Ya tapi gini wow, cek kurang ajar ya. Cek napa? Nah maksud kula saking dalam macaan kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu biman bilatil ma, kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iku padha karo ning donya gak duwe unsur napa
Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknane kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariha fahtamalas sailu zabadar rawi. Pangeran iku nurono banyu ka langit. Niki rungokno. Sause banyu turun ning bumi iku bumi ngadai sesuai wadahe. Di sing ngadai sak gelas yo entuk sak gelas. Sing jumlahan gede entuk gede, sing belik cilik yo entuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adae ketok ombo resik ya dadi resik. Nak cilik ya putah. Lek elek ada wis cilik rusak putah. Iku ngeri. Mergo mengke fasalat audiatum bi qadariya. Engko nek ana banyu iku jurang kali lembah itu akan menampung air sesuai kapasitas masing-masing. Mun. Tapi sakwise ana banyu kathah mesti ana jabadar rupiah, mesti ana untuk. Ana untuk, ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab nadarani kimia itu saat ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu tok. Mbok kayu jati wis dadi gladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Niku dites, iku tetep mengandung napa? Air. Lah niku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglafadzno la ilaha illallah wis diobong atusan taun ning neraka iku sik mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat itu kados napa banyu. Lan sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu tidak akan tercederai. Jadi dia ini iso diserang tapi sifatnya tidak rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Enggak disaring bumi macam-macam ya tetap jadi nopo banyu. Lah kalimat tauhid itu kula suwun lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Nggih carane gampang nggih latih nganggo teori ini ulama. Sawarai carane ngelatih kalimat tauhid. Ngeten misalnya kula sebagai manusia nggih kados critane Sofyan dene anggere umure 40 tahun dari kaya rodok depresi sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Ini dari sebenarnya wong nek umur 40 tahun kudune rontok stres sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek kowe malah puber ya repot. Tapi ora apa ora ulama wae tapi ora apa. Lho boten iki critane Sufyan bin nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu muhtalitul akli. Akale wis koyo depresi. Mergo min siddati ta'ahubi lil mauti. Mergo wis siap-siap napa mati. Saniki boten 40 munggah kan rodok mapan. Pikirane napa? Wayo. Jadi ra apa-apa ya oleh wae wong halal. Tapi sementing kasil, paham nggih. Ojo kepentok mboten napa? Kasil. Mergo nak kasil lu malah anut sunah Nabi. Nak ra kasil lu mau sunah Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah napa? Malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan maling. Ini penting sekali untuk melatih tauhidnya. Dia latih pakai akal, karena agama ini akal. Ladina liman aklalah, bagi yang nggak punya akal, nggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji itu mereka saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran misal. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei, ora kepentok balesan seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya gelem. Nak omah wapi 20 juta ya gelem. Jika Anda butuh oksigen karena sakit, bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta, nganggo bumine pangeran mulai lahir nganti tuwek. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jare wong hakikat, zakat kok setahun bisa, zakate fuqaha masjid. Wong nganggone bedino zakate kok setahun napa? Bisa. Isih ngenteni sak nisab. Lah ki manggon omah setengah tahun lah nek wong wajib bayar. Lha apa ngenteni apa? Setahun. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Isih ngenteni sak nisab. Aneh. Malane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nate ditangkeleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat itu piye?
Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun pisan ngenteni sak nisab. Nak cara aku ya ora gede dhuwit tak zakati. Lah kena apa? Ya mergo aku ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa. Wong nggone bumi bedino, nggone nikmat bedino kok zakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cawe wedok sampean kepengin ngekeki. Sampean saiki seneng jarani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Ya kula nyontokno bola-bola niki penting go nglatih tauhid. Misale Ruhin tak takoki. Ben siji tambah siji piro? Ben jawab siji tambah siji piro? Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji tambah siji loro. Ya ora takeki dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah iku piye? Hebate apa angger wong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan, tidak butuh penghormatan kan. Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan. Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen nglafadzno la ilaha kepengin swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Jadi itu syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji ku loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya ana wong muni ngene. Sen siji tambah siji piro? Nak jenenge dhuwit 1 juta tak jawab paling, nak mboten tak jawab 4. Waras. Ya misalnya jenengan pangeran takok, aku sapa? Jenengan muni teki swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kowe misalnya nak ngafal di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat ra hadiah pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ra ikhlas. Sesuai apa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piyambak niku nggih ulama lagi sering latih. Bojo kula sering tak kandhani, "Dik, kowe roh bab aku ngrasa dhuwitku akeh." Napa, Gus? Kula nu dhuwit 100.000, mek sampean dhuwit 1 juta iku akeh kula 100.000. Kula nu ngitung urip namung sedina, terus mboten tante bayangno urip nganti 3 dina, berarti kula niku dhuwit 1 juta koyo wate, urip sedina dhuwit apa. Wis ngrasa sugih. Urip Pak Morina bengi kan. Morina bengi. Lho kok cek urip meneh. Mulane dari Sidina Umar kena esuk jeneng ngenteni sore. Nak sore jeneng ngenteni esuk. Jadi setiap hidup itu serius, mereka setiap saat bisa mati. Nyapa ya ora? Khayale terus melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Mulane dari Hasan Sadzali, nganti ka pangeran sing ape nyebadah niku bingung gara-gara kakean penjalukan. Kok contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Terus dari Hasan Sadzali, oleh mustajab, dia malaikat bagian panitiane yo bingung ngadepi penjalukane apa bingung. Dene nyontokno. Kula nu hafal kata-kata niku kula eling. Wa ayu waqfatin tahullu fi qalbi au aqdatin aqadat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne dia sugih, misale kula dia sugih. Misale Ruhin Mustafa dia sugih Gusti. Kulo kepengen arto kulo kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah ya gampang. Terus sesuk malaikate kan, sebab maksud sudah di dhuwit apa di pembantu aja kan gak jelas, sing disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng sugih yo khayale ya di pembantu, payu wayo. Lah engko nak kepengen Gusti kulo pengen dadi kiai. Sing ngundang pengajian kuatah, dhuwit kulo kathah, sing salam templek kulo kathah, sing cop kathah. Terus pangeran pikirannya kan, loh, kok ape memperbudak kawulaku? Gak sido ngerusak ini, nak dadi kiai apa? Jadi lucu kan? Ketika Allah gawe ulama tujuannya irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah, ya. Iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam tempel akeh, wong do diluk nak ape munggah tolak al-badru alaina misalnya. Wah, kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agamaku diantem.
Artinya pas muni jaluk jadi ulama itu kan para Allah ulama itu penyelamat. Ini kan kacau kan. Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong terus buaris. Terus disebadani wong barise apa ulama kan. Lho nak disebadani ulama mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep aradut dunia. Tapi ndak dekne muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati, salam tempel akeh wong do wedi, wayuan yo gampang misalnya terus wae macam-macam. Terus dari ini panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok tidak selera ulama? Oh gedho ya. Lalu dari Hasan Sadali terus pengiran kok nyebadani ku piye? Misalnya orang ngapal Quran nanya, wah kepengen Gusti kula lanyah ngoten, untuk salam tempel kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus iki kepengen lanyahe tak berkate kan gak jelas kan. Lah kelakuane wong njaluk ngene ku kabeh. Paham nggih kelakuane. Mulane dari Hasan Sadali cara aku kenal malaikat tak larang nyebati hari sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beto nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama Gusti, kula pengen dadi ulama ben parek jenengan titik wis. Gak usah bayangno di murid, ora usah bayangno dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan, liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pengen nyebadani kan jelas. Ya wes tak kayak ulama, kayak ngalim, selesai kan nggak punya efek negatif kan? Tapi bahas wong, organisasi wong, terus untung dewe, paham ya? Nara dihormati tersinggung, nggak dihormati ini barokah lah, ini pangeran tapi ngatur barokah ngatur kualat. Lah itu masalahnya orang sekarang itu begitu, paham ya? Terus niki kalau suwun lewat ngaji-ngaji ini sampai ngelatih tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam jika tidak butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngafat la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham ya? Terus lafaz la ilaha illallah saged dilatih. Nggih ngangge akal jeneng agama li kaum yaqilun li kaum yatafak. Kudu nganggo ilmu, fa'lam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula nu ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi nggih, kadang ngageti mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali nggih parek pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Pokoke anggere sampean nyakine Allah nggih wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis kowe tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting mergo wali zaman akhir repot, pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat diasem ngono keramat karo aneh-aneh. Lon boten seneng. Pokoke wali cara Quran ya anggere wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan napa? Mboten enten. Ngeten contone nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan kira-kira 5.000 tahun sebelum Isa. Anggap aja ngoten, ada yang mengatakan 4.000. Jadi nak umurnya Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5.000 tahun. Mulane nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7.000 mergo ya. Nak Isa wis 5 tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten-pinten? 7.000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat, tanteni ning omah mbek ngopi jebule ra kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? Ronas. Kalau sering dek SMS kanca-kanca, Gus ngantosi kiamat temudi. Iki nang tanteni nang omah. Lagi ngenteni ning ndi? Karepe teng masjid tapi kok boten. Terkat. Ndak gini misalnya contohnya. Kadang kalau ape mati misalnya wedine iku kesuwen. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat sak juta angkas. Berarti ning kuburan nak. Waduh kesuwen kan. Nak sing calon rokok seneng dia ora kiamat-kiamat, perkara kan eksekusinya kan lama, wis tersangka tapi eksekusinya lama. Itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minadari lam yakun sayam maskuro. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggap aja 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya gak protes ke pangeran.
Gusti nak ngerti dunia enak ngene kok ora mbok anakno riyen zaman sinten? Nabi Adam. Artinya kita pernah adamun mahdun, pernah ndak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen sugih, kepen kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat iki yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mau dikandani pangeran kowe ning kuburan 7.000 tahun lho kan. Saiki suwaye apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Dia amal. Duwe kasus. Yo ora ada amal, duwe kasus. Lha iku nek wis ora ana amal siji tampa Allah, iku mok karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abadan. Umpama tau nglafadzno la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli mbek kesalahan saya apapun, wis gak ada ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lah cuma ikhlas itu piye carane? Yo wangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Dadi hakikat itu ana loro ge, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya gini, ini rungokno. Siji tambah siji piro kan? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas, yang putih. Terus tak balik, yang atas, yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus ada apa? Wong HP benda mati. Setelah 1 tambah 1, 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Nggih? Barang napa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir. Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia bisa ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, kami atur kula mlebu swarga lho Gusti. Nah, itu mulai perkara kan. Lho sing pangeran kowe ta aku. Paham ya? Jadi kowe aku yakin wah sing ngaji aku ning kene kabeh lho. Muni wis mbah karek pangeran. Tapi pikiranmu masuk karek wadon neraka. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya palu mae sak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepmu bukan ngakoni iki. Swarga kan? Lha iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi akene apa to Gusti kok dinan ge swarga neraka barang lha opo? Wong ora usah swarga neraka dinan ge pun pangeran. Kula coba ge swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen mlebu swarga dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih. Caranya ngeten. Mboten iki tenan ben sampean iso parek pangeran, tak latih. Sampai nak nyifatin rokok rak seru. Jadi misalnya Rugen dilebokno rokok kan ya iku wing-winge iku kira 70 tahun. Jadi wong nak ceblokno rokok, ceblok tok niku tok ngisore ini bener. 70. Saking jerone. Jadi ditinggal ngopi, tinggal adus, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Lho ngeri itu. Jadi malaikat sing ngisor ngenteni yo suwi ora tok. Ya iso bayang wis diceblokno kok kono terus ngangkate ning swarga piye wong. Nah. Wis ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin rokok gak enak. Kalau sering ngandani tiang-tiang sepuh yang mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursid ngaji mbek kula. Padahal dia mursid. Kula niku Gus, mun dadi mursid kok gak yakin bu swarga. Nek ngaji dinan kok yakin ahli swarga. Pun bener kalau tak omong iki pun bener iki, paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kula kan radikatan tak. Lah ya lebah jenengan aman meden-medeni kawulane jenengan ten rokok. Lha opo? Neraka iku makhluk iso dilawan. Biasa mawon. Neraka itu makhluk. Jadi kan lu mesti neraka jarene panas, nek diceplokno 70 tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus senang. Cilik aku urung mergawe ya seneng. Cilik urung duwe dhuwit, urung duwe pacar, dolanan ekeran ya seneng. Dolanan golek manuk ya napa seneng. Cara ta wedok dolanan pasir ya seneng. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso seneng. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh.
Sale kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer rapati dhuwit ya seneng. Wis pokoke hubungan wae turu ya turu, bar turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi ya seneng. Misalnya tukaran mbek wong ya seni langgo liburan misalnya ora cocok sithik-sithik gremeng seneng. Tukaran mbek bojo seni nggih seneng. Genjatan senjata kan seneng ning omah terus nggih bosen. Enggak terus nyaman. Nah ketika nyaman sesuk terus kowe mulai beralih. Ya Allah hebat tenan, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran sing dadi seneng. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tatmainnul qulub. Qur'ane mbam. Iku nek eling pangeran, iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae pun tak wan. Neraka ora pangeran. Jadi kalau kita ada dipantang, ujarine Quran itu kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kowe ora apa Quran aku ya. Ayat tentang wedi neraka kena tak hitung. Fattakunar ku sithik, tapi nak fattakuni wattaqwa. Sampeyan saged ngitung. Wattaquni ya ulil albab fattakuni. Niku ingsun Allah kan. Mun saiki ayat wattaqwa be wattakunar kata budi. Kata wattaqwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum wattaqwa fattakuni itu nggih Gus. Fattakunar ku sithik. Berhubung sampean manusa, imane pas-pasan luwih wedi neraka. Kan aneh wong padha makhluke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pas Sayyidina Ali liwat, dia ini medekno wong ning neraka, diusir mbek Ali. Hei, usir mubal lagi, kacau, ora iso ngaji. Ya terus takoke Ali takoke, "Kenapa ya Ali?" Wong kok diwedekno makhluk, kon medekno sing duwe makhluk. Tapi ada not lho, niku Sayyidina Ali. Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe makhluk. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas tukang ngirno. Ya fulan, ta'al kerene. Atak jizu anwasi makhlukin miswah. Mosok ngadepi padha makhluk iki ra wani. Mesti ngadepi neraka padha ra wani padha apa? Makhluk. Meneng nggih ya Ali. Ra wani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere bualeni neh. Tak gak hak mulang ning masjid, mboten kula baleni perkara dimaki-maki. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama sing seneng pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayate pangeran. Kita iso cerita akeh wong ra anak kiai, barokah khidmah kiai dadi kiai. Kita iso cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita iso cerita cah yatim terlantar, tuane makmur. Kita iso cerita cah pincang elek di bojo ayu. Pokoke walhasil prestasinya pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah janin orok ning ngarepe ibu ning jero garba ibu ya urip. Padahal kowe ora iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodho zaman cek cilik kira duwe dhuwit ya iso seneng. Aku nek ora war bojo gak cocok. Bojo ya mung kira di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pangeran. Biasa wae saiki di bojo seneng ya seneng, di dhuwit seneng. Tapi kira usah muni nek ora di dhuwit ora seneng kok dibadani pangeran nek gak di dhuwit gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zillu. Hei sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dekne. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalali. Ndi yo sing seneng kelawan keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka miris. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik saja. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin iku ana ganjarane. Dicoba bojo judes, nak kowe yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, rade santri yo, nak yakin ya ana ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit bae roke ya enak, bebas hisab, paham ya? Paling pangeran ngisap lebih batik sitok niku. Cepet napa? Bar. Tapi mobil ra duwe kok, opo ra duwe. Dia traktir boten. Pabrik boten.
Kok bos. Wae enak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak. Ana kiye ini loro ora iso ngekeki. Paham. Ana pondok dibangun ora iso nyumbang. Lah sing di dhuwit anggap wae Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebasno hisab. Selesai kan. Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ana loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah yo wae neng-nengan bebas nafkah. Yo wis sampe kabeh. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nek sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Engko nek sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan. Ibadah ta boleh susah opo? Urip susah opo? Di bojo ayu syukuri ae ayu nikmat. Elek wis seni antik wae iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik saja. Mulane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungane mbek kowe rak ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu mbok kei dhuwit. Allah tahu mbok sumbang. Wah, wong paling marah sak dunya hubungane terus dikei. Dicarane gampang, dekne tetap ngombe kan, dekne tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Lah sampean takut, tapi kula tetap melarat. Saiki contohnya gampang ini. Kula melarat ning Jakarta. Wis melarat terus di rumah rugen 2 dino. Dikei mangan rugen 2 dino, 2 dino wae. Dikei mangan rugen 2 dino terus disangene 50.000. Kula saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jajane rugen ra barbar, mergo ngekeki mangan 2 dino. Saiki aku dikei mangan pangeran pirang puluh tahun. Lha iku pintere setan. Angger ulama namsen lo kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan? Kowe nak utang jasa mbek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ora iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasane. Lan pangeran ngadepi kowe ku cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Kan lucu kan? Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lan kula dadi ulama sini nggih protes. Cara pantes kula mati Nabi Nuh tak patutno sampean. Ora aku mati Nabi Muhammad. Gak oleh main apa? Patut. Jadi pangeran gawe adate manusa ku wis ketok. Betapa adat itu kena nggo alasan pangeran nyalahno nanti itu tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterusing misale kowe terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bagi teroning alamat dikei duwe ora iso lali. Lah pangeran padha. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau matur nuwun, tekem lho mbek kok ndi. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran ufasat annahu majnun, edan wong iku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tamsil-tamsil ini. Lho kula dikei dhuwit wong 1 juta kowe lha nggak bisa ngekei. Padahal disilai bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak napa? Jajal kos omah elek setahun nak. 1 juta ya nanti juta ning elek ya paling elek. Wong kula nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha iku wae. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sih? Mahar piro sih? Piro? Ana 100.000. Tak ana kok. Saiki sampean pikir, bojo mbok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 100.000. Kowe muni piye? Iki bojoku kan? Padahal pangeran sing gawe mulai cilik nganti tua ngekeki nafas. Iku kan wae pangeran kan? Lah makanya pangeran paling gak seneng nek ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang nonton mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe wedok iku anggap wae. Pangeran sing gawe. Mbok tak kok endi? Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wae sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah mbok terangno, Gusti, kok jenengan perang piye? Kula gadah bojo. Jadi pangeran polem gadah piye modal 100.000 ra melok ngrumat ketemu gede. Paham ya? Lah iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih.
Lalu sampean kadang-kadang latih, umpama ora ono swarga neraka piye hubunganku mbek pangeran. Ya ora piye-piye wis apik ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik, karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi, Allah memberi, kita mendapat. Lho dengan reputasi kenangan ngono lah opo pengen ngenteni arep-arep swarga, saiki lah sudah baik-baik. Mana ulama sampai mati guya-guyu. Kenapa kayak guya-guyu? Antara pangerane bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik saja. Lah sebenarnya akhirat pangerane bodoh. Gak mungkin sifatnya pangeran rubah. Tetap ya pancet kayak aku ning dunia. Baik-baik saja. Ya mati kancane ngipi kowe dakok di swarga. Tapi ini karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malam ben neraka. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pangeran. Terus ditakoki pangeran, kowe nek ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni to? Kowe wedi mawon Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka iki saiki neraka ae. Tapi kula mau ibadah, tapi kula wedi neraka. Mboten neraka ae. Jadi ku pentingnya, jadi hubungan kita be Allah hubungan khalik ambek makhluk. Dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Jadi latih terus sampai kowe ngiyakini la ilaha illallah. Ku umpama pisan mbok lafadzno ikhlas. Ku mesti ditampa Allah. Nggih latih ya, sik pas sampai turu, sik pas. Wis pokoke latih. Sampai nate titik pernah napa ikhlas. Lah ukurane sepundi Gus? Ora ono ukurane lo talate, sesuk tepak. Sesuk apa? Tepak. Ojo mbok persulit. Orang gerwong sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya terus tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah ya. Ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masyhur Imam Syafi'i. Kula niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kapundhut. Saya punya kitab. Saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli, Mas. Jadi ku Musnadus Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kapundhut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi ini murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Robi, Buaiti, Muzani. Sinten Robi, Buaiti, Muzani. Makanya kata jenenge Muzani, Robi, Buaiti, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng kok. Ngangge Bahar Wafir ya. Bahar Wafir kados biasanya pun nak hadruan tenasitan. Ketika kapundhut itu malah lucu, saya mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak kula sing anit-alit akan ngapalo nazuman iku mergi kula asik aja. Beliau ngendikan laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa huzul ala'i wal qudusi. Dadi dene Gusti cek bejane kula jenengan paringi roh nak jenengan iku zul ala. Zat sing mok sagede maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kapundhut mulai nagemkan ini. Qalbi fi rahmatika wa hum du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi dia nyaman. Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan niku zat sing paring nikmat. Malane kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa zikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimak mau kapundhut ngendikan ngeten. Kalau saya itu siapa? Apa ini Bu? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin sing pas mau kapundhut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun Gusti, jajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni, umpama jenengan nyiksa kula boten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Neraka. Karena setelah kamu logika gampang, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah?
Lagi pula kita punya tamsil di dunia, api itu ndak apa-apa. Kalau wingi wonten tiyang sepuh, tiyang korban kelut, sowan kula sak rombongan, ya korban kelut. Kula nu wedi ku sampe azab.